Ngabdok lu ingo. Kontok gue. Cobaan digawe indok to terus wae tepung sajipung doke sitok enakane sak digem teh enak banget. Tahune ya aku balik sik ya. Dadah sik. Dadah fansku ngono. Sok mben aku lek mari ngonteneh ngono. Ben ngonteneh. Iya. Pendapatan bawah nak kali rokok sudi jam makan cukup duit bang kue bang Tang bintang kasih Pak Kadile Pak Kadile yang ngarepe ngono iki yo sing mbah anake Pak Pailan mbok kira gak iso mbah Ya iso nek males lek ya wong bau-bau wis. oh angel nyumbang kok nek kalau beli nyumbang ayo mah aku harus nggoleki cece lho cece nanti do Cece sapa? mau ya harus ketahuan cece aku harus pengen cece dhisik ayo bintang bintang ayo siapa sing ngresi di keramik ya ayo tang ya iya tak antenin dong panas kol aku kangen cece guys rong minggu gak cedek hiperbola jari di Mahes padahal rong enak rong minggu aku harus mau jajan cece mau jajan cece buat cece karo di Senen ini tuman tapi Pak Pailan tangannya nggak kena diobahnya belas ya stroke separuh termasuk stroke ringan atau stroke berat Baik lambiannya tuh kayak ning gitu. pasti udah aku depan di rumah nggak Oh tinggal megengan dek paling dek. garing terus garing tempat tidur dilihat tadi Ngabdok lu ingo. kontok gue ya muncul malah ras do megengan mbak kira nih kok enak gitu ya Neng kali ya. Cece enak ya mulai itu gelan pisan mau ngira temu digoleki Cek enak tuh sih kita tak awas aja mbak juga ini kan kamera nah apa? Cece
toh. Cek. Oh iya. Cek. Coba ingat tidak suara. Kan mau rumah. Iki cah iki lek dijak ngomongkan anu ra iso. Celek otak. Ayo Rono yuk. Minangnya Pak Elan ya. Ya. Cece tenan to ning mburi to, guys. Didelok ning mburi ternyata enak tenan. Ndang, Cek. Yen pas jamane ngoten ya men aku saka kene. Wis panas tah, jan kileng-kileng. Ayo. Lah, gawane jajane. Terus bene-bene enggak apa-apa. Ora oleh ngono kuwi teman dhewe arep. Ayo. Laku. Aku ora marahi joget tok. Ini lho, Cek. Jamure barat endi? Durung gede-gedene. Mosok. Ora enak no jamure barat. Jamur pecah-pecah, jamur apa? Cilik-cilik iki lho, trocok. Trucuk. Jamur trucuk. Jamur kacuk. Iya enak lah, mantep. Makku. Rosemi. Iya Rana Intan. Anggere direh nang jowo. Lah nyapa? Sumuk dewan dilaleh. Oh, sumuk dilaleh. Dilehi. Arepe ngalorone, Mak? Sesene Pak Kadi mah pundhutna le sesene. Masak apa? Pak Kadi ndi? Pak Kadi kae. Enak duduk di rumah. Sapa sing ngembrokne? Barat rade tangan mosok ngembrukne. Kok kuat. Lah iya kok kuat ora di tangan. Kok kuat. Untungnya lho mak itu kali undang itu lho. Untungnya di inane ambro ora sampai ngeblek lah krepet pa jan parah kok.
Dan ini termasuknya parah lho mberitan kayak yo, kene. Mberitan kayak? Wit gede ya iso ambruk. Iya kayak. Nyurung wong 5 ya ora mesti lek kuat ngembruk. Geret wong 10 ya ora iso lek ngembruk nih. Berarti kan pancen anu mak bus. Gelek ya, lek sing gelek ya. Sapa? Duran wis itu wis ra diyen. Omahe sapa? Omahe sapa? Ora enak wong iki? Enggak ada uang. Nyapa kono meh Gibrak. Wah, anake Mbak Ros, nyapa anake Mbak Ros? Iya, dhewe boyo ngalor. Oh, Mak dhewe boyongan ngalor mak jarene mak. Apa? Sapa? Pas dilani yen kan. Kono iki yen enak. Jalan nang ulo. Wow. Sapa sing masak mau mbok sampeane? Apa sing dimasak bayem karo apa? Bayem enggak. Masak sampean masak Ima. Aku Sing nyepakne Cece. Golek Saima. Lek golek nendi Cece? Kan omah. Gembel, gembele mbok. apa? Etan omah gembel. Ora. Ini dan kaya ngene kaya ngendi Sulawesi. Nyapa? Kaya Sulawesi. Omah wonge kena diitung ya, Dik. Omahe oke. Kaya perantauan. Sepi malian saiki. Aku suami. Ah, foto piye to? Iki ra kira kena di. Agak lintas ae. Lintas nendi? Darah rondok. Wah, enak iki. Mantap. Wis mandi rong, Mbok? Ngong, ket kapan? Ora lek rong mandi ket kapan? Pak Pailan dilebokne, Mak. Ya suruh ngerene lho ben kena ngan panas Pak Pailan ya. Iso ora? Lesuwiler sojo ya. Golek luntas. Golek luntas digoreng karo ndok. Enak, enak. Wi luntase diuyui. Luntase diuyui. Ante. Ante. Hah? Dirajang. Kuwi diuyui cah cilik-cilik. Iya, diuyui cah cilik-cilik kok. Terus dimasak, digoreng karo ndok enak. Emang enggak adus ya sampean? Enggak adus? Mambu. Adus sik. Engko ya. Nyapa enggak adus? Nyapa enggak adus? Adem. Baratan adem. Aku baratan adem godhog banyu, Ce. Godhog banyu. Nah, Mak gula, Mak. Ngalor, Mak. Aku tak ngulon. Aku arep nang Kediri kok. Ya, Mas. Tak golek karo Mak. Kemaya aku dhewe ngata. Aku ya arep kok. Mak bus angine, Ce. Golek iki. Apa jenenge? Digoreng karo ndok. Pokoke jamane pas sampe Oslo biyen, guys. Cobaan digawe ndok to, terus wae tepung sajiku ndoke sitok, enakane sak gegem teh, enak banget. Iki jenenge daun luntas. Enak Mbok, tapi Mbok nek ngirisi cilik-cilik kayak lombok teh. Mantap tenan. Lomboke tengah mantap iki. Lomboke tengah mantap. Lomboke larang. Mak bintang nanti tak pencet ya. Tang, Iso nyapa ning omah. tak nyapa rono lho. Ora nek wonge arep golek-golek apa, Le? Pak Pailan ngerok bringos ya. Palan? Ser mamo apa Palan?
Mas sarapan apa to Pak Peron? Lele. Beh enak no sapa ngulop Mbak? Wah iya ding sego pecel lali. Wah, Omah Kulon. Nyapa sampean rono wong renek wong kowe. Heh. Golek wedokan ya, Le. Atur yo. Mbak ora nek anu, Mbak. Apa? Ora nek gedang, Mbak. Dan guys, telu ini tuh, 1, 2, 3, 4, 5. Tambahan Pak Pelong suka nek kene wayang ngene ya. Teh. Iku adus keramas. Ya. Adus keramas, lipstikan, bedaan. Ya. Yo ning omah, tapi kan nek maca ayu. Apa? Ya, maca sing ayu ning omahku, ya. Lipstikan. Darani tadi. Darani apa? Tadi. Manding apa to? Manjing. Benteli otak. Wah dikira manjing bunteli opak lek maca ora apa-apa. Ya lah. Wah tusi eh. Oh, gak. Lah yo tusi sing kemayu to. Sing anu motone kene nek kuandel. Terus wedaan. Lah yo lemu sakmene raine. Heeh. Sik enek. Kayak lipstikan adus lho cek ramas. Wedaan kayak cabe mandi. kaya apa? Mandi kae. Iya wong manjing. Lah sampean yo macakno ning omah wayahe. Ora tadi. Lho, manjing ra apa-apa, ular-ular jagung. Panasan. Ora kemayu kepanasan ora gelem. Cek. Lek manjing ular jagung oleh duwe. Nyapa kok? Heh? Wong derep lah iya, derep. Bar macak adus to, keramas, wadaan, lipstikan, terus derep budal ning mbaon. Ayu dhewe. Heh? Somben bodo. Hah? Somben bodo. Apa? Loh, tumbas baju apa ora? Eh? Bilang dulu anak kain kata ini Nyapa kok iso bantu manuk? ya boleh ini nang Heh? ini nyelernya ayu kah buanu ada orang Somben bodo. Somben bodo. Heh? Somben bodo. masa orang katakan puasa apa Poso, Ce. dihukum Dihukum. Iya, dihukum sing kuasa lek ra poso. puasa enggak lah mantap Iya, posoe enggak oleh mam. Enggak oleh mam, enggak oleh ngombe. Ngombene jam 6 sore. makan jajan ora tapi Ora, Mak. Heh? puasa kan Iya, poso kabeh. Lah sampean nyapa ora poso? Heh? anaknya ora Pancen ora? Lah nyapa? anak tuh Lho, piye to? Poso lho. Ceh. Somben bodo tumbas baju apa ora? Tak tumbas nih. Bodo. Tumbas baju apa ora? Heeh. Arab. Karo apa? tapi toh omben toh Kok omben to mawan. Arak ya. Minuman. Ya kok jajane ya tak teri, tapi iki bajune lho. Tuku baju apa ora? Hah? omben toh Klambi. Ya tinggi dolan. Tinggi dolan golek sangu karo bintang. Buruh. Intan apa buruh, Mak? Tekon lo Intan buruh.
Intan ditinggal kuwi lo Bintang apa ditinggal buruh Intan? Nganu kerja. Heeh. Jual toko. Ngedusi lanangan. Ngosoki lanangan kerjane. Dia nang jenu ta kulan. Ora, ngedusi lanangan. Are enggak ta. Oh, karo Indra. Aku arepe nang Kediri. Tak balik sik yo. Aku arepe nang Kediri adoh. Dadah. Ki adus. Adus keramas. Ya, urung mambus ya. Enek sampo apa ora? Enek sampo apa ora? Intan nene. Oh, diterima Mbak Intan semono. Ya, aku pulang dulu ya, Mbak, pulang ya. Dadah Pak Kadi. Balik, Ed. Ana Kediri kok, Ed. Pak Lan balik sik aku. Aku arep Kediri, sampean share apa panganan ning Kediri? Apa jajali apa panganan ning Kediri? Gethuk pisang enek, tahu takwa enek, sire apa? Tahu ya. Oh, tahu? Tahu takwa. Ya, engko tak tumbasine tahu apa neh? Iya. Tahu tenanan apa tahu gawe-gawean? Oh, tenanan sing gawe-gawean wis enggak doyan kuwi nganune, ontonge. Iya sing otonge ki lho wis gak doyan nek tahu gawe-gawean. Enggak. Wes ya, engko tak tumbas nih. Dadah sik. Dah fanmu Pak Lan padha kangen dah. Piye? Mbak Nawang. Masa? Oh. Malah dikenal wong nang ndi ya? Sampeyan dhuwit 50? Heeh. Masa arepe ditrewasul sampean? Heeh. Masa? Tapi sampean ya akeh sing kenal nek kangen karo Pak Pailan, kangen karo Pak Pailan. Engko tak tembasine tahune ya, aku balik sik ya. Dadah sik. Dadah fansku ngono. Sok mben aku lek mari ngonteneh ngono. Ben ngonteneh. Iya, pokoke iso mlaku kok poso sahur. Ya ben oleh bayaran neh ya. Poso sahur nganu klothekan. Lek iso belajar mlaku, nanti jeruke mau dunyer-nyerne no. Ya. Wes, aku balik sik. Alhamdulillah aku sudah sampai rumah guys. Dan playmatku wis garing ki arepe tak entas. Kena di keretaan lek enek tamu ki lho. Wes sing isor sik rada keles. Tak walike. Ya aku arepe budalne Kediri dhisik ya. Ada kepentingan. Maisa ikut enggak? Maisa tidak ikut. Maisa sekolah les. Terus apa sih ikut? Sepertinya aku sendiri yang ikut. Lendi mikrofonnya ya. Oh ya wes lek arep tak jipok. Guys, terima kasih ya yang hari ini sudah menemaniku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.